Ya, kita joget persiapan begini. Bisa nggak? Oh nggak bisa. Iya, terus begini nanti. Asoy. Ibu, bu, sini bu, sini bu. Kesana, Ibu kesana, sini ayo. bu, ayo sini bu. Kita joget bareng. Nggak apa-apa, ayo kesana ayo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Sini ibu. Sikat abang biru lampu disco. Awakku rumes pikir bojo loro. Bojo sing enom mas njaluk disayang. Saya tuanjur weka ditinggal. Ayo ibu. Sirahmu medero. Tawa. Ibu di sini aja. Sampai bawah ya ibu. Bingung hati. Sikat yo. Telu dino. Boleh pronom. Telu dino beli ngekini. Aduh enake ayo ibu. Sing sedino. Terima kasih. Makasih. Kanggo sopo sing sedino sopo sing kerso. Iwan Jaya. Bapak ikut joget. Ayo. Bersama Iwan Jaya Aerobik. Sawer lagi dong. Goyang lagi. Ayo mas, ayo. Bapak, ayo bapak. Abang biru lembune. Ibu gini bu. Awakku rumes mikir bojo loro. Ibu. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuanjur weka ditinggal. Oh. Siramu met ora bisa turu. Andom tresno uga andom wektu. Mikir butuhe mas, Asoy. mikir belajar. Ayo sini bu. Jur saiki penak uripe. Ayo mas, ayo. Belum dino. Boleh rasa. Jas. Ilan Jaya Aerobik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayo mas, ayo. Kampune disco. Awak lembu mas pikir bojo loro. Gini bisa. Bojo sing enom jaluk kajeruk. Sirahmu rapi soturu. Hanya tresno mesuko. Hanya waktu. Mikir butuhe. Mikir belanjaan. Jur saiki bingung
rong dina muni Pranapaya dina beline kene sing sedina kanggo sapa sing sedina sapa sing kersa sing sedina sapa sing kersa. Terima kasih banyak ya, cantik kali. Oh, foto boleh. Foto